Assalamualaikum, waalaikumsalam, sun mata ajiku, salam rahayu, derek-derek sedoyo, wadah ilmu Gusti wejangan Jawa. Iki ana sing komen maneh dulur, langsung tak bahas, tak waca langsung dulur ya. Ini komennya dulur. Siapa yang bisa dimintai pendamping dalam siapa yang bisa dimintai pendampingan kejawen dalam pelaksanaan poso weton dan tirakat yang lain? Mohon infonya. Nah, iki sing diarani nek wong Jawa lho ya, mungkin sing dimaksud iki mang neng aliran Jawa iku. Sing dijalui pendamping opo dalam pelaksanaan poso weton lan tirakat yang lainnya. Mungkin koyok ibaratnya wong tirakat iku ya. Nek tirakate cuman poso karo tirakate cuman nglakoni poso utawa gak turu, poso ngebleng, ora mangan ora turu. Iki cuman mempersiapno awake dhewe tok lho. Gak perlu pendamping apa-apa. Pendampingnya apa? Sebenarnya pendampingnya sing digawe ndampingi awake dhewe supaya poso iki lancar iku mung donga. Donga supaya dhewe diwe kekuatan. Nyangga raga iki, nggawa raga iki tanpa ana panganan sing ndadekno awake dhewe iki kuat lan nambah tenaga. Lah, mergo kaya wong tirakat poso, tirakat melek bengi, iki kan ngrusak raga. Sebenarnya kan ngono. Iki tirakat sing ngrusak raga. Raga iki dirusak wayahe mangan, wetenge lesu tapi gak dipangani. Ora diisi apa-apa, ngrusak raga kan, Lur. Otomatis kan awak dhewe akhirnya dadi lemes. Terus awak dhewe katik ya ora turu. Sewengi ora turu, kudune dhewe pikiran tenaga, pikiran otot kabeh kan kudune diistirahatno ben awak dhewe iku iso turu tenang. Iso istirahat tenang. Nah, kudune badan iki kudu diistirahatno tapi dhewe digawe melek. Akhirnya kondisi awak dhewe iku ora fit. Supaya bisa njaga kebugarane awak iki lho, iso njaga raga lan jiwane dhewe iki marang segala macam penyakit yaiku kudu dhewe gawe donga. Mageri karo donga, masang donga. Supaya Gusti Pangeran, Gusti Kang Maha Kuwasa iku ngijabahi awak dhewe nglakoni tirakat poso lan melek. Ngono lho. Dadi ora perlu pendamping. Nek masalah tirakate poso karo melek, cukup awak dhewe gawe donga utawa sesebutan karo sing njaga raga iki ya iku sukma sing ana nang sakjroning raga iki. Dadi sukmane dhewe iki sebenarnya bisa disambat, bisa ana sesebutane. Contohnya koyo nek awak dhewe iku kepengin panjang umur, sesebutane ben jare mbaku kan yo ngene tok. Misalnya koyo sukma garaga aja ado-ado. Cara nyambati sukma aja ado-ado karo raga. Aku isih kepengin ngayomi anak putuku misalnya. Jadi itu sesebutan kanggo sukmane dhewe. Nah niku dulur. Iku nek awak dhewe ku duweni sesebutan marang anggota badane dhewe. Ngoten. Nah iku sing tak maksud nek tirakate poso karo melek dulur. Nek tirakate istilahnya koyo semedi utawa topo ning panggon-panggon sing wingit, panggon-panggon sing keramat. Iki sebenarnya ya kudu duwe pendamping. Kudu duwe pendamping. Pendamping apa ya kudu duweni pageran awak. Pageran awak iki iso arupa donga lan sesebutan, iso arupa mantra, iso uga arupa nek wong mungkin niku sing bahasa trennya wong saiki, paranormal saiki yo duweni pendamping kodam. Gawe njaga awake dhewe saka bangsa lelembut sing bakal beda utawa ganggu
privasine dhewe. Nah mulane biyen iku mbahku ora nyarakno dulur topo semedi mengheningkan cipta iku ning panggon-panggon wingit utawa keramat iku sebenarnya ora nyarakno. Terus ora perlu ado-ado ning gunung, ora perlu ado-ado ning apa alas-alas ngono, ora perlu. Ning jero kamar, ning jero omah iku cukup. Tirakat mengheningkan cipta ning jero omah iku cukup. Sing penting awake dhewe iku bisa mandeng ning pucuking grana, ngono istilahnya. Nah itu mang. Jadi pertanyaan iki mang ya, pertanyaannya masalah apa? Siapa yang bisa diminta pendamping nek wong Jawa ya? Pendamping wong Jawa nek neng keilmuan kula nggih dulur nggih. Keilmuan kula niki mboten enten istilah kodam. Apa maneh istilah prewangan, wis ora nganggo ngono-ngono ku lho. Nah, pendampingi apa? Donga. Nek donga iki semacam kaya pagran. Pemagaran awak iku wis ana lah sesebutan gawe pagran awak. Pagran awak iki ana sesebutan, tapi sing luwih pasti dulur, sing luwih pasti sapa sing mageri awake dhewe iku nek ning keilmuan Jawa ku iki sing mageri wong Jawa, mageri menungso lah gak wong Jawa tok. Sing mageri menungso iki sing paling kuat yo sedulur papat itu. Mergo menungso kanggonan sedulur papat kabeh. Sing bisa dadi pager, sing bisa dadi pembimbing, sing bisa dadi pengiling lan sak piturute. Wis iku kabeh ana ning jati dirimu kabeh lho. Dadi kabeh wis kekuatan apa iku sebenarnya ana ning awake dhewe kabeh. Mulai saka pemageran, mulai saka apa? Pembelaan, mulai saka ya wis iku mang lah. Sembuhan kalir ilmu semacam apa iku sebenarnya sejatine iku ana ning awake dhewe. Ora ana ning pusaka, ora ana ning ajian, ora ana ning donga, tapi sebenarnya ana ning awake dhewe. Sebenarnya ngono tok lho. Kesimpulane mung iku. Dadi nek ning kawruh ilmu Jawa Gusti Wajanjaya iki ya sing saka leluhurku. Pendamping gawe ngelakoni apa tirakat poso iku ora perlu pendamping sapa-sapa, cukup sedulure dhewe, malaikat papate dhewe sing bisa dadi pendamping. Wis ora ana makhluk kaya apa, saktine mandra gunane kaya ngapa, ora bakal bisa nembus kesaktiane sedulur papat. Sedulur papate menungso sing dadi utusane pangeran. Wis ora ana sing bisa nembus kaya iku lho. Dadi niku mulane panjenengan nek mangerteni wong sing duweni kodam pendamping iku ya iku masih kodame kelase kaya apa ya dewa tingkat pira wis isih kalah adoh karo sing arane sedulur papat, sedulur kang sejati isih kalah adoh ora ana apa-apane lur. Pun nggih semarep nggih pun sak monten mawon dulur ngapunten kata kula nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.